Kala marpa Kresna tan tulus anyokra ring Resi Jagnawisuta. Kan munggah kalihira ing rata dahar tumyangaken kang sarutama tan biar magawe pupu Sritenon ning wasewakan busana maneka warna sebak puspiteng udyana miang banjara saroro ranggeng maneh narawata ana Obro prabanyo kang sumirat nyaring tejo liwaran lereki lat sisiring dadet wimpo kekondom re inggit
katiuping samirana mandra saparan mangambar kungas kepeki madyaning pasewakan tandya ya tari sedeng siniwa Maha Prabu Danartana prastiteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntrang kuntrang Mas Retno Yayah Iwang Bathara Wisnu Sang Nata alon ngandika ngiwang sukma jagat mangajul nuwih jimatepundhen kula Koko Prabu Mandura dereng dangu rawuh paduka sak sampunipun lenggah kanthi prayogi keparengori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengping pangabekti kula kunjuk wonten sandhep wabdanipun njeng Koko Prabu Mandura jagat Dewa Bathara kadangipun Kakang Yai Prabu Kresna ngaturake pambagya panakrami wis dak tampa kacadhong kanthi asta kekalih kawedalakening prajana kacancangipun cahing weni muga ndadekke rah daging kayuananing pun Kakang Mandura lan untuk pamujine Yai Prabu lulus raharja praptapa ning Ndwarawati ora liwat astutinipun Kakang wae katurana ngersane Yai Prabu nuwun dahat kapuling mestaka midadosna jimat paribeh sakmangke mugi kasikcaken anggenipun pinarak lenggah Koko Prabu ya Yai kaya wis ora kurang prayoga nuwun mangke Koko Prabu nadyan ingkang rayi garba ruci kepareng ngaturaken sumangga ming pabekti Koko Prabu nadyan ingkang abdi Widara Kandhang ugi ngaturaken sembah pabekti sinuwun Dimas Tyagi tak tampa dadekke bombong penggalipun Kakang lan Kakang Udawa uga tak tampa tiba padha-padha Koko Prabu rawuh paduka kawis tingal esmu semengko pengawak bajra keparenga cumadung dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi Koko Prabu Yai Prabu praptanipun Kakang sepisan kejaba nuruti ana ing rasa bawane sawetara pun Kakang ora sapet jagong kelawan Siadi kaping 2 uga mertui kawidadaning Yai Prabu sakadang Sentana Ndwarawati inggih matur nuwun Koko Prabu dene dungkap ingkang wigati sejatinipun Kakang iki dadi duta saka negara Mandaraka
dutaning Rama Mara Sepuh ya kuwi Rama Prabu Salyapati. Nanging pun Kakang uga dadi duta iki dudu duta panglawung. Ning aku dadi duta pamungkas kang tegese kudu ngrampungi gawe, Yai. Persajan wae pun Kakang iki ditangisi dening kakangku Ipih Yai Harya Burisrawa. Dene surasane Burisrawa bakal mungkasi jejakane wis kepingin nambut silaning akrami utawa kepingin omah-omah. Lan sing dadi panujuning ati, sing dadi memaniking lan gegantelaning ati. Ora ana liya ya mung adiku dhewe, ya adimu si Bratajaya ya lara ireng. Mula rening diajeng Bratajaya kuwi mangkono Ndrawati lan si adi ingkang kula wentah. Tegese Yai Kresna ingkang murba Bratajaya. Kang mengkono kalenggahan iki Bratajaya tasuwun bakal tak boyong ing Mandaraka, bakal dadi dhaupe karo Burisrawa, Yai. Yai Leng-leng rambyang ningkang driya Liriwang Candra katawengan sumuk ing tias katuritan limut kabyataning rujit remring driya manawung kekuwunging Sang Hyang Wisesa Duh Koko Prabu Jimata punden kula Koko Prabu samendang sampun boten badhe karempit. Pengendikanipun Koko Prabu sampun kula tampi kanthi trewaca. Nanging Koko Prabu nuwun sewu paduka menika kadang werda pinangka wakilipun Sudarma ingkang kedah kula pepundi. Nanging sakmenika jamanipun sampun ewah. Menawi rumiyin anak kedah bangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Nanging yen sakmenika bebasan kebu nusu gudel tegesipun tiyang sepuh kedah manut dhateng kareping anak waton gegayuhaning anak kala wau hanjuk dhateng kautaman. Lan nuwun sewu Koko Prabu, jagat menika sampun keberbeken dhateng kondhangipun Burisrawa. Senajan Burisrawa menika putraning Nalindra, nanging saben dinten boten nate pisah kaliyan ingkang naminipun Malima inggih menika madat minum, madon, main lan maling. Sedaya menika saben dinten sampun budaya tumraping Burisrawa. Pramila duh Koko Prabu, yen paduka badhe ndhawuhaken Bratajaya kaliyan Burisrawa, menapa paduka badhe ngloropaken lara ireng dhateng juranging kasangsaran. Menawi Bratajaya ngantos dipun wengku dening priya ingkang babar pisan mboten nggadhahi adeg-adeg jejeg tumraping kautaman, menika kedah dipun penggalih Koko Prabu. Mengko dhisik Yai. Mengko dhisik. Kados pundi Koko Prabu? Mengko lamun Bratajaya gelem diwengku dening Burisrawa, sing nata uripe bocah loro kuwi mau aku. Sing dandani pangartining Burisrawa kuwi mengko aku.
Lan aku ya wis ngandani karo Burisrawa yen wis kelakon rabi karo Bratajaya supaya ninggalake maksiat kaya molimo mau. Tegese dheweke ben terus gelem mertobat. Yai, mulane Burisrawa nganti nindakake pakarta elek. Pakarta ala sing kaya mengkono mau sejatine ya merga kedanan karo si Bratajaya. Nggone seneng karo Bratajaya iki wis kliwat ukur nganti direwangi edan. Mula yen Burisrawa kelakon mengku karo Bratajaya, mesti wae kuwi dadi tambane Burisrawa lan bakal dadi wong apik. Nuwun sewu Koko Prabu Mandura. Keparenga kula sumela atur. Ya, saiki piye? Nuwun sewu Koko Prabu. Menawi watuk menika gampil tambane. Nanging yen watak menika sampun awrat lajeng. Upami Kakang Mbok Bratajaya kawangku dening Kakang Burisrawa, mangke pangardine Kakang Burisrawa malah saya mladrah. Sinten ingkang badhe tanggel jawab? Wis yaki, kowe ora usah melu-melu. Kowe melu jajan nanging kowe lungguh penak ning kono wae. Ora usah melu ribet. Ora usah melu-melu. Koko Prabu, nanging leres aturipun Dimas Tyaki menika menawi ngantos kedadosan mekaten sinten ingkang tanggel jawab Koko Prabu? Sing tanggung jawab aku. Dasar aku ki ya sedulurmu tuwa. Putra mbarep Rama Prabu Basudewa ki Baladewa ya aku. Anak mbarep kuwi dadi wakil wong tuwa, tegese dadi mbarep kuwi wani dadi pengarep lan dadi tulodo. Pun Kakang sing tanggung jawab njaba jerone agalan aluse babakan iki ya tumrap bocah loro kuwi mau. Inggih Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, menapa Koko Prabu mboten enget kalian lampahan nalika semanten? Lho, eling babakan apa ya? Ingkang rayi Bratajaya menika rumiyin nalika lair menika lairipun sareng kalian lairipun Dimas Permadi. Tumuli jabang bayi kekalih dipun pangku kalian Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kanjeng Rama nalika semanten nuli paring dawuh pengendikan bilih benjang dewasanipun Bratajaya kalian Permadi dipun pacangaken menika pengendikanipun Rama Prabu Basudewa. Kosik Yai, kosik. Yai Kresna ing ngarep mau ngendika yen saiki jamane wis owah, yen saiki jamane anak ora manut karo wong tuwa, nanging wong tuwa ingkang nguruti kekarepane anak. Lah iki kok malik meneh iki piye? Mboten ateges mekaten Koko Prabu. Nanging menika wasiat utawi dawuh pengendikanipun ingkang sampun murut kasidhan jati. Lan jagat sampun nekseni bilih diajeng Bratajaya menika sampun dipun pacangaken kalian ingkang rayipun Permadi. Yo. Pancen bener yen loro ireng wis dipacangake karo Permadi. Nanging tembung pacangan kuwi rak lagi calon to. Tegese iso dadi ning ya iso wurung. Kaya wong yang-yangan kae. Wong pacaran kae nyatane ya iso bubar ing tengah dalan. Ana meneh malah sing gonta-ganti pasangan utawa pacangan kuwi. Dadi senadyan Bratajaya lan Permadi wis dipacangake nanging iso dibubarke. Mula Yai tak suwun kanthi banget Bratajaya tak jaluk bakal tak dhawuhke kelawan Burisrawa. Lan Bratajaya mesti bakal mukti. Jalaran Burisrawa kuwi mau. Burisrawa kuwi ya ing besa ingkang bakal gumanti nata ing Mandaraka. Nglintir ke Prabone Rama Prabu. Tegese Bratajaya diwengku Burisrawa bakal dadi prameswari lan dadi ibune negara ing Mandaraka. Kuwi Yai. Inggih. Nanging menawi kula dereng pikantuk rembak saking Kyai Permadi lan para kadang Pandhawa minggahipun nampi dawuh saking Kanjeng Bibi Kunti nyuwun duka ingkang kathah. Kula dereng saged dawuh menapa dereng saged nampi dawuh pangandika Paduka Koko Prabu menika sepisan. Kaping kalih yen Koko Prabu puguh badhe ndhawuhaken Bratajaya kalian Burisrawa babakan menika kula nyuwun syarat kalian Koko Prabu. Syarate apa ya? Syarat ingkang sepisan Koko Prabu mboten kenging goroh
kaping kalih Koko Prabu sampun ngantos ngelarani penggalipun sinten kemawon langkung-langkung dateng tiang sepuh sagah menapa boten Koko Prabu? Yo, aku saguh Kresna. Sigra-sigra Pramana Ganca. Sigra ngraketa nawang sesangkana sesangka. Kuyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa singsan katriku mulung mangrembahing wadya kurada kura ora kagiri kiri Sedyar katalika wau kaeksi pengendikaning Nata Ndrawati ingkang pungkasan akarya kageting galih ing ngraka nata ing Mandura nanging caritane ing rukang lenggahe Kanyut Pinongwardu Kanyut wong angganten Pinongwardu wong akecuh nginang Udara ngabang ida dereng anjing wonten ing pertala kesaru geger Pasiban Jawi biak ngarsa tangkeping wuri sinten to ingkang karya gegering Pasiban Jawi tuhu menika rawuhnya Sang Ratu Jimat nenggih Dewi Kunti Tali Brata ya Dewi Prita mancat Pancaniti nglongok stinggil miyak sagung para ingkang sumiwa ndadosaken hurking pasewakaning kanca piyak no dayoh no dayoh Andra ingkang puspita rum
kasiliring samira nomre sekar gadung ko ngas kananyo maweh raras retnaning driya Iwang sukma jagat mangat jlenuwih negari Ndarawati persasat kadidini kajugrugan wukir sari kleban samudra madu krana nampi rawuhipun pepundhen kula ingkang mekaten bibi rawuh paduka Kanjeng Bibi keparenga kula ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk bibi. Anak Prabu Kresna iya ngaturake pangabekti banget dak tampa karya teguh kayuwananing punibu Yongger. Monggo astutiku katur ngersaning anak Prabu Harimurti. Kula nuwun inggih. Dat kapundi mugi dadosna jimat paribih. Kula nuwun sewu. Najan ingkang putra Mandura rawuh paduka Bibi Kunti keparenga kula ngaturaken sumungkeming pangabekti bibi. Anak Prabu Balarama ya wis tak tampa karya bombong ing tias pangestuku tumrapa marang anak Prabu ing Mandura. Ih sanget anggen kula mundi bibi. Kanjeng Bibi lajeng keparenga cumadung dawuh wonten wigatos sing karsa kados pundi dene Bibi Kunti kepareng rawuh. Yongger wale-wale apa praptanipun ibu iki saktine mung bakal nyesakake rembug babakan dauping anakku Permadi lan adimu Bratajaya. Mongko adimu kalorone wis padha tresnane. Mula enggal dirembug kapan dauping temanten rening adimu Bratajaya kuwi sing murbaya sliramu. Prayogane enggal golek dina aku anane mung manut Yongger anak Prabu Kresna. Inggih Bibi, mangke ingkang putra badhe matur Bibi. Mengko dhisik Yai Kresna. Kepeksa pun Kakang semula atur. Inggih kados pundi Koko Prabu Yai? Sing jeneng wong bebrayan, wong arep omah-omah kuwi ora mung kanggo sedina, rong dina. Ning kanggo sakteruse lan wong bebrayan kuwi kanggo nemtokake rasa mulya lan rekasa. Mula adimu Bratajaya iki aja nganti salah pilih nggone nemtokake sapa kang bakal dadi garwane utawa guru lakine. Luwih yen adiku lara ireng bakal didhaup diboyong Permadi, yen biyen mono Baladewa mesti ngolehake, mesti nilake. Merga apa? Permadi kae biyen uripe mubram-mubru bebasan labur madu. Merga bapakne ya paman Prabu Pandhu isih sugeng. Nanging uripe Permadi saiki piye?
uripe para Pandhawa saiki piye? Pandhawa sawise ditinggal Sida Sudarmane saiki uripe padha rekoso. Ngono kok arep mulyake uripe Bratajaya. Pandhawa ki saiki ngibarate arep golek dienggo mangan dhewe wae rekoso. Nyandang lan mangan ya mung saenenge dadi upama iki kebacut Bratajaya dadi bojone Permadi ora wurung mung bakal ngrekasake sedulur-sedulure klebu Baladewa iki. Wis persajan wae yen Bratajaya dhaup karo Permadi persajan wae. Baladewa ora sarujuk, ora setuju. Mergo apa? Mergo Bratajaya oleh Permadi ora wurung mung bakal klambrangan uripe, ora wurung mung bakal nyithak wong kere melarat keserakat Yai. Wadananira layu kumel kujam rahnyo maratani surem dewang kara kingken Anak Prabu Kresna yen tak rasa kaya bener pangandikane anak Prabu Baladewa yen dibacot-bacot ke Permadi dhaup karo Bratajaya ora urung malah bakal ngrekasake uripmu. Mula kang saka kuwi yen pancen anak Prabu Kresna lan anak Prabu Baladewa ora padha sarujuk yen to Permadi dhaup karo Bratajaya ya wis diurungke wae timbang uripe adhimu Bratajaya mengko sengsara. Wis ngono wae Kresna, aku njaluk pamit yo nggen. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyokla ring Resi Jahnawi Suta kan munggah kalihira ing rata. Koko Prabu malah kedadosanipun kados mekaten. Bibi Kunti kasendhu dhateng rembagipun Koko Prabu satemah trimah milar saking Setinggil menika ora inggih damel lingsem to Koko Prabu. Wis ben wae. Baladewa ki ngomong apa anane? Merga pancen bener Permadi kae mbiyen uripe mubra-mubru. Bebasan keceh Brana Pijes ya merga bapakne ya Paman Prabu Pandhu isih sugeng. Nanging uripe Permadi saiki kepiye tak takon? Uripe para Pandhawa piye saiki? Saiki kepiye uripe para Pandhawa? Pandhawa sawise ditinggal seda karo Sudarmane. Saiki uripe padha rekoso, Pandhawa dadi wong keserakat. Yen Nyai Kresna nyarujuki dhaupe Bratajaya karo Permadi, kuwi padha karo nyengsarake karo uripe adimu dhewe. Wis apa? Sesuk sing rekoso sapa? Sing rekoso sapa? Ora urung sing rekoso ya dulur-dulure, ya kakang-kakangne. Merga ora urung bakal nomboki uripe saben dinane. Koko Prabu wonten tetembungan ngono ya ngono ning aja ngono. Kula wau sampun matur to bilih kula nyuwun syarat Koko Prabu sampun ngantos damel sakiting penggalih. Langkung-langkung damel sakit penggalihipun tiyang sepuh. Lah menika Koko Prabu malah sampun nyocok dhateng penggalihipun Bibi Kunti. Ya wis ben. Pecut diseblake wis kebacut tak kandhake Yai. Iki mau Bibi Kunti ya wis ngendika dhewe yen pun Kakang lan Yai Kresna ora sarujuk bab dhaupe Permadi lan Bratajaya. Bibi Kunti ngendika wis trima diwurungke wae.
Kuwi tegese permadilan Bratajaya nggone pacangan wis pedhot. Mula saiki Bratajaya tak jaluk tak boyong ning Mandaraka dimen didhawuhke karo Burisrawa. Mangkiriyen, mangkiriyen. Ingkang badhe nglampahi palakrama menika Bratajaya. Najan Bratajaya menika wonten panggula wentah kula, nanging Purbawasesa mestinipun inggih ingkang badhe nglampahi Koko Prabu. Wis ora. Aku wis saguh yen Burisrawa bakal tak dhawuhke karo Bratajaya, nanging yen Nyai Kresna ora marengake Bratajaya bakal tak boyong. Mbuh, piye carane kudu nglakon? Semunipun Kowo Prabu Mandura kagol penggalipun menika lajeng kados pundi? Setyaki Wonten dawuh wis jeneng lumrah yen Koko Prabu kagol merga panjenengane nggone Darbi sedya bakal ndhawuhake Burisrawa kesandung marang lelakon iki. Mula banjur Bibi Kunti lan para kadang Pandhawa utapane Dimas Permadi dianggep dadi pemalang. Nggih. Lajeng keparengipun Kowo Prabu dos pundi? Setyaki Wonten dawuh kaya ngendika kuwi ngarep mau ingkang bakal nglakoni omah-omah kuwi Mbak Ayumu Bratajaya. Mesine Purbawasesa uga dumunung ing Bratajaya Dewi. Mula ingsun iki mengko nedya kondur ngedaton kang banjur nemoni marang Yayi Bratajaya munggu sapa ingkang bakal dipilih lan upama Darbi panggil utawa bebono banjur apa ingkang dadi bebanane. Kabeh bakal ingsun tanjihake kang mengono. Setyaki apa dene Kakang Udawa jeneng sira wae sing baku ngreksa kawidadaning Praja Ndarawati babar pisan bodholna pasewakan Dimas Tyaki. kula niki ngestuaken dawuh ingkang mekaten ingkang rayi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kowo Prabu. Nadyan ingkang abdi kepatihan ugi nyuwun pamit Kanjeng Dewaji. Setyaki apa dene Kakang Udawa sing padha prayitna ngati-ati lan ubayane aja nganti mbalenjani.
Aku
ben do lenggah dhisik. Iya. Nah. Nduk, Piye, Mak? kene-kene ngudara rasa dhisik. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe sak kanca kalenggan iki wis kelakon sowan. Iki sowan ana ngendi, Mak? Iki sowan ana ing Gombang Tirtoadi Mlati Sleman. Iya. Ya, nek jane mono rencana awal mbiyen kuwi ning Renak Nggodean, ning embuh kok terus dadi pindah kene. Ngono, Mak. Ya, merga wong ya sing mengku gadi iki panjenengane Pak Sartono karo panjenengane pepundhenku Pak Supriyanto iki jane iki daleme iki pirang-pirang siji ning Gombang kene, terus ana sing ning Renak Nggodean, terus ana sing ning Cerak kene ya kuwi jaman awak dhewe ditimbali ngayang ning kono ya keliroro mbiyen, terus sing keri dhewe daleme neng Sentolo Kulon Progo papat daleme. Papat, Mak. Heeh, mongko tiap tahun panjenengan iki wayangan. Mongko jane ngono ya Nduk ya. Kaget aku jane. Lah kaget kepiye? Lah piye to le rawuh neng nggon aku ki piyaine ping nganggo apa kuwi nganggo Honda Suprafit kae. Suprafit. Heeh, ora ngira to wah iki genah mowar golek-golek jebul nimbali karo aku. Ora ngira babar pisan to kan. Mongko terus hitung aku terus usul karo panjenengane, Pak niki upamane gandeng niki biasane ngene iki rak job liwat manajemen warga laras to. Ning iki langsung liwat aku terus aku matur karo panjenengane, Pak upami niki karena yo ngersake bintang tamu sisan upama kula le pentas kalih putu kula gading pripun. Oh nggih malah kleresan lajeng petunge pripun nggih sementen. Banjur rembug dadi. Alhamdulillah saiki wis tekan kene mongko iki rembuke wis setengah tahun kepungkur. Mongko biyen wis dibayar separuh harga. Lah wis kena tak kiyak-kiyuk dhisik to rakan. Lah iya. Tekaning Data Mumat. Iya. Ya ning alhamdulillah kabeh wis wilujeng tekan kene. Iki ujube ngerti durung, Nak? Ujube apa, Mak? Kae sing nang kono kae diwaca kae. Tasyakuran pernikahan Mbak Nuri dan Mas Wahyu niku. Aku ya bingung jane Mbak Nuri karo Mbak apa ki Nuri karo Wahyu ki iso asma kakung, iso asma putri kabeh merga kakung jeneng putri ana, Nuri jeneng kakung ya ana, Wahyu ya ana, sing putri ya ana. Ning ketoke kok sing putri kok Mbak Nurine ketoke. Iya, Mak. Ya ketoke. Manut pengendikane le pidato mau. Nggih. Iya kae ijab kabul utawa pernikahan wis diadani tanggal 5 Oktober 2025. Terus wayangane kelakon bengi iki. Wah jan Iya. murah apa kuwi jan gayeng regeng meriah ya. Gayeng, Mak. Mongko bengi iki awak dhewe ya dikancani kejaba kanca-kanca warga laras. Senajan iki bengi iki aku dadi mumet to le. Mumet kepiye? Lah piye to kanca-kanca sing ijin ana 6. Mak. Lah merga kepiye karang ya kanca-kanca pengrapat ya sak perangan ya do madeg dadi dalang. Sing ngendang biasane Mas Wayu saiki mayang dhewe mongko njaluk kanca telu Pak Bolot. Terus Mas Bimo karo Mas Ipan. Iya, terus dilalah Mas Egul saiki lagi duwe acara ngedeke molo neng Pacitan kono, terus adikku Lingga saiki lagi ana acara menerima gamelan saka Pemda. Iya, heeh. Terus Mas Heru Jaipong dilalah iki mau tampa dadakan ngebasi ning daerah Kudus. Mula dina iki mau arep le do mbalak dadak. Aku terus piye carane iso kancane iso komplit. Ya, bareng tekan kene jebul iku golek kanca ganti malah kokean. Iya, Mak. Iki sing ngendang iki agi acara napa kepiye, Mak? Lah piye to? Suarane beda apa piye? Sing ngendang sapa le? Sing ngendang iki walah mulane kok. Mulane kok ngendang karo mangan wae ya. Iya. Ayo kowe aja maidu le. Kae iki sing ngendang kae apa-apa iso. Iya. Mayang apik. Apik. Ngrebab apik. Apik. Gender apik. Apik. Ngendang apik. Apik. Fragmen ketoprak ya apik. Apik. Ngapusi ya apik. Apik.
Sing paling apik nggon ngapusine, Pak. Karo nggonje, Jak. Iya. Aku mau wis arep dijaluki udut Jaluki Pak. apa? Awang sing ngendhangke wis tak jatah 3 bungkus kok sartok nai. Ya, matur nuwun, bengi iki kejaba iki di panjenengane Pak Supriyanta karo Pak Sartono ngersake bintang tamu adikku wedok Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Iya. Iki saka kersane sing mengku gati panjenengane Pak Supriyanta karo Pak Sartono ya ngersake bintang tamu sing saka kene dhewe mengko ya supaya diunggahke ning panggung. Arep ngerti sapa? Sapa, Mak? Adikku kelas kuwi garwane Mbah Suto sing sok siaran ning ndi kae Radio Kanca Tani utawa Ketoprak RRI kae Mbah Suto ki garwane ya kuwi Mbak Sipe karo Pak Sehono. Iya. Lho, Kok lho piye kok kaget piye? ora apa-apa, Mak. Dudu Iya. Sehono sing wis swarga, dudu Iya, Mas Sehono Pak. sing adate bintang tamu awak dhewe kae ning iki Iya. pancen dagelan saka kene panjenengane ya Pak Sehono iki mengko saka kersane panjenengane Pak Supriyanta supaya Framen ya kuwi cempluk karo genta. Wong kene iki saben ana acara mbuh uyon-uyon mbuh ketoprak mesti ngrawuhke piyai loro kuwi ya. Ning sadurunge awake dhewe ngrawuhke Mbak Sipe karo panjenengane Pak Sehono iki awake dhewe mbagekke dhisik panjenengane Mbak Tatin karo Mbak Elisa supaya jumeneng sawetara. Awak dhewe omong-omongan karo Mbak Elisa Mbak Tatin karo tetembang jelo mengko terus ngunggahke Mbak Sipe karo Pak Sehono ya. Ya Mbak Tatin sekalian Mbak Elisa supaya enggal padha jumeneng. Surup surya wangine wis teka. Nduk anakku Limbuk, Piye, Pak? aku mbagekke sing sepuh, kowe mengko mbagekke sing nom, aku Mbak Tatin, sampean sing Mbak Elisa. Oh iya. Dadi bagiane ben dhewe-dhewe. Iya. Sugeng dalu Mbak Tatin. Iji sugeng dalu Mbak Yu Cangi. Wah, ketemu lagi, Iya, ketemu sepanggung lagi. lagi. Alhamdulillah menika pinaringan sehat saged pinanggih. Nggih, Wonten mriki. alhamdulillah. Wah jan piyai loro iki jan wah jan raja-rajanya bintang tamu saiki. Sapa-sapa dalang mesti ngersake panjenengane. Untung panjenengane Pak Supriyanta karo Pak Sartono ki ling ngersake wis setengah tahun sebelumnya. Nek upama ora apa meneh malam Minggu wah ora bakal komanan. Niki nggih alhamdulillah nggih saged sowan niki Mbak Elisa nggih. Ning sesuk angel iki niki nek kaya kula free. Angele piye? Angele Mas Yuni iki kan luweh luweh nanti. Apa sing cetok iki ora nganu lho apa kontol dandang kandake kontol gandang kuwi lho. Asal muni kontal Kontol dandake dandake luweh mangembarang ngono lho Mas. Ya ora padha-padha wong nyatane nek upamane kaya Mbak Tatin ning Jawa Timur, Mbak Elisa ya barengan ning Jakarta ngono kuwi. Nggih nggih alhamdulillah nika nggih namung sak derma nglampahi Pak Keter. Nggih. Nggih. kok Pak Keter tuh. Pak Geter kupinge iku lho. Kuping aku wis nganggo son sajane sing budhek iki sapa? Oh iya aku nurungane Pak Keter. Geter. Nah, iki pancen sing dituku-tuku ya Mbak Tatin karo Mbak Elisa, menyapa sing sepuh-sepuh ya sih padha kepareng lenggah. Oh nggih menika sugeng rawuh kagem sedaya Bapak Ibu. Nggih menika wujudipun kula nggih ngenten
ngaten menika Pak Bu. Nek dereng napa biasane ning cok ndelok tengen HP sak menika Mresani. mendelok Ciri khasmu mendelok. mendelok wonten HP nggih menika wujude asli nggih ngaten menika. Kok Dereng. wujud to, Mbak? Lah apa? Nek wujud ki kan carane kowe ki apa cair apa padet apa itu wujud. Lah, berarti Nek apa? menungso kok wujud. Nek wujud ki kaya apa-apa. Beda apa medi-medi. Medi-medi, memedi, medi-medi. Menungso tuh apa? Masa ya wujud Pak Geter? Apa? Pasuryan. Pasurian gitu loh. Aja diwujud-wujud. Pasurian dinggo aku dhewe mosok aku bahasake aku dhewe. Ya wis nek ora gelem pasuryan ya rupane ngono. Ya wis rupaku kaya Ngono malah cetok. nggih ngaten iki Ki lho rupaku. rupaku iki lho kaya ngene. Gedhi napa gedhi, Pak? Gedhi. Ora kan dianya tanyanya gede napa gede. Bapak-bapak iki gede. Berarti iki wis maksimal ngono. Nggih niki nderek ndedonga kagem Mbak Nuri kalian Mas Wahyu menika tasyakuran pernikahan mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi enggal Pikantuk kanugrahan. pikantuk putra putri. Ngomongan. Ingkang soleh lan soleha. Pokoke langgeng sak lawase hanya maut yang memisahkan ngono ya. Amin Allahumma amin. Nggih, menika nggih matur sembah nuwun kalian Pak Supri. Pak Supriyanta. Pak Supriyanta. Ki asline ya tangga panjenengan wong ya Nggih. duwe dalem neng Renak Nggudian, terus duwe neng kene, terus wingi rung suwe wingi neng Nusupan wingi wayangan awak dhewe ya panjenengan duwe dalem neng kono. nggih. Ya duwe dalem neng Sentolo. Jenengan ngertos boten ten Sentolo menika sak kelurahan kalian kula lho, Pak. Wingi ya dawuh karo aku ngono kuwi mulane gandeng Mbak Tatin iki tanggane Pak Supriyanta. Mbak Tatin aja full bayarane. Walah, Ya kok kudune nyumbang Mbak Eling nyumbang ki Ah, tugas iki bener, ora Mbak. kok. justru aku ki malah kapusan, Sa. kok kapusan. Aku nek ngerti sing ngundang Pak Supri ya ora gur semene lho. Lah, Lah yo tak delke ngono omahe pirang-pirang iki. oh, gembel lagi du. Suge blegedu ora blege. Oleh ngerti ya aku ya ngono ya. Lah iya mulane kuwi kok malah arep Kudune dipotong. oh iya, ora lo tambah kepak ya carane iki golek tiket swarga mbiayai seniman-seniman ngene iki kan Lah, iya. golek tiket swarga. Iya ta. luar biasa, Ngadepi Pak sasi Supri. sepi ya iki delone sepi ya iki. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak Supri, sampun pitados kalian kula Elisa lan sedaya grup Mas Geter niku nggih. Iki ya dimulai ya iki disiarke secara live kejaba live streaming channel Dalang Sena uga Nggih. disiarke radio sing neng Sentolo kono. Ki mau WA karo aku nek ora kleru apa ya Megantara apa-apa ngono. Mega Suara. Mega Suara Sentolo. iya. Aku ya tahu ngerti kuwi. Tahu krungu to? Ora Tahu anune iki lho, jenenge apa nih? Kantore. Oh, ayo omahmu Sentolo kok ya. Lah Ning iya. bengi iki pancen luar biasa upama jane penonton kathah upama jane iku ora kekupeng gedung ngono jan ketok. Lah ngene iki mau asing mlebet mriki oleh biyak penonton cukup perapatan niku lho, Mak. Nggih ta? Ah iya, ki nang njaba kono enten layar tancep apa ora ya? Nek ngono mau gandeng terak kali kowe mandek kali dhisik iki mau. Napa? Berarti saking lese rawunge panjenengane jembar tenan. Heeh. Ramung srawunge le jembar. Lemae saking jembare nabrak tol dadi yo Tambah. gawede tenan iki nganune. Kok nek ora nyawer iki awas iki Pak Supri ya. Oh tenang apa jenengane iki piyai sing Bawera, piyai sing Blobo, Blegedu. Lomo, heeh. Sugih mblegedu. Oh iki mau rokok ya turah-turah gandeng turah ya tak sak salong iki mau. Ya wis. Ayo wetekno nek turah streaming wis, Nggih. gamelan wayang wis. Ya ora apa-apa, ngono ya. Kruson ya wis, Wis. kanca-kanca wis Nggih. rata. Nek turah berarti dadi aku. Iki wis rezekine dhewe-dhewe. Dadi nek wis rata ya umpamane ana turah kuwi wis rezekine sapa sing duweni. Sing penting kanca-kanca wis Ah nggih, lho. rata. Genti Mbak Elisa ben dibakekke Oke, Mbak Lisa. anakku Limbu. Nah, Mbak ya, Le. Limbu. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Limbo. Pripun kabare? Senadyan- Oh HP no. Senadyan to aku ora patio mirip karo sing Kediri. Oh iya. Ning Mbak Limbo kudu tetap semangat ya Ai, Mbak iya. Limbo. Inji. Nah, Mulane piye ya? mulane Mbak Elisa Nggih. sore mau pas prolog mau adegan prolog pancen tak
Apa kuwi tak pasrahke Mas Gading ben romane ketok kecekel banget Lho, ora kan- rasane iki lho. Lho piye to? Nek baru carane iki lagi mekar-mekare. Carane iki nek lagi enom-noman kan ya bisa meresapi piye rasane wong jatuh cinta. Heeh to? Iya. Ya Mas Gading. Iya. Wis ping pira ngrasake jatuh cinta wis ping pira? Nek jatuhe ping akeh. Berarti rong tau sukses. Urung. Waduh. Urung tahu wong kuwi mau nek arep karo aku barang ra sida. Iki barang ya Oh doyan. iya aku ki Ya paling apa-apa Ngendi sing masuk. selo kok ya Mas ya. Ah iya. Kok iki mbok yo liyane sing Aku yo ki ora ora pandang umur kok. Romang. Lah sing penting iki gemati kok sa. Nek umpamane cantik, ayu, lencir kuning nek menyakiti ya Wah. padha ae ya ta. Oh ya mbeborosi ya. Wah. Nek iki kan cetha, duit ya oke. Saya beborosi nek kuwi. Ora nek karo aku persediaan makanan aman. Banyak. Sehat Mak Limbo, Alhamdulillah, Mbok sehat. Limbo, Mbak Limbo. Nggih, Dek. sehat, Dek, sehat. Dek Limbo Dek ya. Limbo. Dek Limbo sehat. Jan. Nah, ya. Ora nyono ya Mbak Elisa. Nggih. Yen awak dhewe iki le melu nglowentah Mas Gading iki jan kes nol nganti saiki iso dadi kaya ngene iki. Wah niku mboten nyono mboten ngira wong dulu nggak suka wayang belas. Oh, kok suka wayang wong petukan awak dhewe selinguse ra jamak. Begitu ana wong teko langsung mlayu bradat. Nah. Oh, saiki basane wong teko yuk mlayune nyedak ya Mas ya. Ah, iya. Beda ya. Beda saiki wis gantenge ra umum e. Wis, ya. Saiki Wah kan- lek nek ganteng ya wis kebiyen ya. Lah ya wis nurun wae ya. Iya. Apa? Nurun saka bapakne. Oh, iya, nurun. Kayak klambine nganggo ireng ya ketok putih loh Mas. Biasane ya. Biasane ireng to. Biasane klawu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.